Selamat siang, para sedulur, para kanca Leon Garage Yogyakarta. Kowe ngerti ra ngopo kok aku ra kelamben? Hah, mergane ngopo? Mergane panas tenan lho rawane iki lho. Mbuh iki ngopo iki kok akhir-akhir iki ya wis ana kok seminggu iki Jogja panase ora umum. Tapi tenang lur, Leon Garage Yogyakarta duwe TTM. Nah, apa to TTM ki? Mesti mikire teman tapi mesra. Kudu lur. TTM kuwi singkatan tua tapi mulus. Lah apa to? Yuk disepil bareng-bareng yuk. Corolla Mulus by Leon Garage Yogyakarta. Kae deloken kae. Bokonge jan mulus tenan. Nyenengke tenan. Pernik-pernike komplit, bempere krom isih ori. Yuk disepil muter yuk nyedak yuk. Wah, iki lho deloken ki. Waduh, jan nyenengke tenan lur, kena nggo ngilu. Bodine iki lho lur. Wah, jan kena nggo ngilu iki. Kincling tenan. Laler mencok kupleset lur. Tak jamin iki. Iki. Waduh, jan nyenengke tenan. Pernike ori nempel kabeh. Bemper ya krom ori. Spione tanduk jan iki dinggo gleleng jalan-jalan ngono. Tetep pede lur nek iki. Karet kaca niki lho lur. Deloken to nyenengke tenan. Bebas siler-siler klap. Wah. Iki. Lis-lise krom isih ori lur iki. Tutup tangki. Sing mburi ya bebas siler-siler klep lur. Mosok mobil ganteng kok ngene kok ana silere. Ra main. Velg plus center dope ori. Sik ora ori meng baute iki, baute tak kei baut sing rada ganteng lur. Mosok mobil ganteng kok ngene kok baute ora kincling, wah ra main. Spill interior ya, yo. Oke. Iki lho deloken iki. Sing abang ngisor kae meng karpet dasar tambahan ya lur ya iki. Untuk dashboard kaya ngene iki wutuh kabeh tur nyenengke. Iki. Interiore kaya ngene iki. AC-ne piye? Ayo jelas anyes. Menggigil lur. Wis ana audione full bass. Untuk panel-panel instrumen kabeh normal kecuali yang itu jam. Yuk coba ditutup lawangnya. Nah suaranya mak glek ora gler. Saru mosok mobil ganteng kaya ngene kok ditutup lawangnya mak gler. Iki tampak keseluruhannya ya lur ya. Iki meng rada backlight iki. Nek sampean pengen luwih jelas wis mara mrene wae disawang dhewe. Regane piro ya? Ya wis rahasia. Regane rega kolektor, ora rega ati karep bondo cepet. Piye lur? Wis nonton porong? Mulus ra? Ayo jelas mulus Leon Garage Yogyakarta gitu loh. Tapi ngeten lur, nyen pangapunten khusus unit yang satu tadi itu si TTM alias Corolla tua tapi mulus. Harganya harga hobi nggih atau harga kolektor. Jadi begini lur, Leon Garage Yogyakarta itu selain bermain di mobil
mobil murah merakyat 10 jutaan siap pakai. Kami juga bermain mobil di kelasnya para penghobi dan kelasnya para kolektor. Jadi gini, teman-teman Leon Garage Yogyakarta yang kiranya tertarik dengan mobil tadi bisa langsung menghubungi nomor admin Leon Garage Yogyakarta di nomor 0856 01nya 5 kali 78. Oke bolo, sekian dulu nggih video dari saya. Terima kasih dan sampai jumpa lagi. Puana sepol iki tak adus sithik.